Iki dedak wadag ya sing wong tas ngegiling ka dedak masih nana sing wadak nana sing lembut. Lamun sing wadag bisa digudur makanan ki ya. Iku manfaate bisa dadi awu neguen genang ngosoki kancang sing ireng ka. Sing akeh peronge ka. Tekon celong maning putih. Tapi lamun dedak sing lembut kena paju bebek tapi iki masih panas dedak kayak engko lamun wis warnane berubah kusing putih makanan ki ya iki kus dadi awu engko dicukut kena ngumbah kenceng tetet hari sing kuning ya ki durung kegudur durung keobong ki dadi kini mau bisa genang ngosoki ku ya teger kuning kampung maku biasanya mah genang ngobong bata karo dedak wadag engkone awu neke kena ngosoki kancang sing ireng ta teger dadine putih maning